Diberi rokok juga ada, makanan, wis pokoknya lemah teles, Pak Tong, nggih. Gusti Allah sing bales, muga-muga selalu diberikan rezekinya lancar dan juga berkah, amin. Yo. Juga sambil menunggu kedua tim melakukan warming up atau pemanasan, saya bacakan daftar pemain dari tim Putra Wilis, yaitu ada nomor punggung 4 ada Mas Terong, 8 ada Mas Sahrul, 5 ada Mas Nafis, 7 ada Mas Tommy, 6 ada Mas Temon, 1 ada Mas Maul, 11 ada Mas Molet. Adapun pelatih official yaitu Bapak Balabor. Ya, itulah daftar pemain atau tim official dari Putra Wilis dari Kota Tahu Kediri. Yo. Juga saya bacakan daftar pemain dari tim Bal Wolu. Nomor punggung 1 ada Mas Momon, 9 ada Mas Untung, 2 ada Mas Ulu, 5 ada Mas Jarwo, 10 ada Mas Geprek, 7 ada Mas Rizal. Itulah daftar pemain dari tim Bal Wolu. Yo. Matur suwun untuk kedua tim ikut meramaikan turnamen Tunas Muda yang kelima. Semoga rawis pokoknya dibalas kesehatan ngono ae, nggih. Yo, sekali lagi juga ada pasukannya Mbah Man, nggih, matur suwun, Bos. Pasukan Mbah Man selalu hadir juga, weh Pak Dato gelem teko, sing ide gelem moro, pokoke diniati silaturahmi, insyaallah panggah berkah. Juga ada Mbak Sandy, juga ada kayak Mbak Nova, kayak biasanya tuh ya Tuhan lo endi wong Mas Wahyu ini gak enak. Cik, oh lagi. Panggah ketok manis ya. Matur suwun, Mas Wahyu, nggih. Selalu menyisihkan rezeki, muga-muga rezekine panggah lancar juga berkah yo. Perwakilan dari kedua kapten untuk melakukan musyawarah atau MPR ya, DPR. Ya, untuk yang alam gak nyata sing tertib, ojo tukaran, duduk ning dhuwur aja gantung-gantung, wis ora apa-apa. Sel-selan karepmu, penting ra ketok. Iki sing ngene iki wong ning donya ini tak tok ta ora. Wah, sing duwe jalan tol nggawa sak kresek yang panik gak ngawahi. Arep ngantem apa arep mumbulne ya nih. Iya, matur suwun, iki kanggone sapa iki? Biasa. Abah Salim. Karo Mas Tekno nggih, karo Abah Salim, matur suwun. Pokoke barang apik balik nang ngene sampeane Mas ya, wis ngono ae ya. Sudah dibunyikan bertanda set yang pertama akan segera dimulai antara Putra Wilis melawan Bal Wolu. Oke, siap lebes. Bagian skor siap ya, dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Disolawati ben adem yo. Teruskan pelan saja, masih pukulan-pukulan penghangat atau cemoe 1-0. Menang lor iki. Skor yaitu Husen C Wasa keras sekali, C balas, iki lo Wasa, pukulan mematikan dari nomor punggung 6 yaitu ada TB. Mas TB di sana iki masih keras sekali, masih bisa gak dadi efisien, IC iso, iki lo Wasa, pukulan delepne lombok utawa ngenet, yaitu skor 2-1. Isen tupane bal wolu, wah, mengenai paha atau bahasa Inggrisnya pupu. Rapopo ben panas, sing mumbule berodo empuk. Oke ya, cing lho, tidak bisa menyeberang kali batas, akhirnya kedelem modar. Yo, pindah untuk dari Kidul Putra Wilis, tumpankan bal wolu, basah, terjadi pukulan malaikat malik atau cepat sehingga poin untuk tim Balu 3-3 kembali terus. Iki lho basah, sangat keras sekali permainan malam hari ini, yaitu dari dunia nyata antara Putra Wilis melawan Balwolu. Putra Wilis, Balwolu, iki lho basah, mengenai salah satu yadunnya atau bahasa Jawane tangan, Sangat. Gangan pisan tumpane nek iki lho basah. Ngenai mami, hati-hati mami. Punya sila kepala satu, hati-hati. Duwe ndas itu mikir reno-reno e. Ra duwe ndas ora pantes. Ya puasa. Poin skor yaitu 5-5, 5 podo. 5 Atau bahasa sama. Arabnya khamsatun iki lho. Wow, tulitun atau dulit masuk boten, yaitu skor 6-5. Bal 8 iki basah. Dia apa dambek bal? Gak apa-apa, pisan-pisan masa dandung bojone ra marem. Kena kenangan duduk-duduk basah. Tim out diminta oleh Putra Wilis. Satu lagu dari ADF Audio. Tanda akan segera dimulai voli bal 8 Putra Wilis iki lo. Gak jadi. Terjadi salah paham atau bahasa Inggrisnya miscommunication. Di sana kin. Oh, Sin iya atau keluar garis. Sin iya. Yaitu. Oh, matur suwun dulur kanca B. Lemah teles Gusti Allah sing balas yo. Ding, C. Skor yaitu 7 way 79. Sin oh. Oh, pukulan white atau putih bersih sehingga skor 10-7. Bal Putra Wilis, oh, pukulan malaikat malek atau cepat sehingga skor 8-10 Putra Wilis. Oh, gak nyebrang kali berantas kedelep dan modar yo. Skor yaitu 11-8 bal 8 Putra Wilis. Oh, gak jadi. Ternyata zembebo tulehe atau keluar garis sime iki be basah. Wis gue nganget karang official kelar bingung. Gak apa-apa, masih pertama urung anget biasa iki. Iki lho. Dudu basah. Ya, selamat datang untuk baru yang hadir nggih Mas, matur suwun rawe. Salam seduluran dari Tunas Muda. Ye, iki basah gak jadi. Balas basah. Oh, ternyata the back well atau keluar garis the back well. Back well. The back well. Nerane kuliah nang kampus, nerane berarti ora bener yo. Aku tuh gurumu tuh. Hai. Umpan cekake atau turan. Cekake. Cekake 10-14. Jing. Oh, terjadi pengambilan sumpah cinta utawa ndlosor 3 poin. Sige. Oh. Dulek kaya nom-nom aku biyen ngetes dengkul. Nyapa? Oh, metu, oh, keluar. Ya Allah, saking terbawa suasana ya. Ding 8. Basah. Wah, ya nom-nom aku biyen wayah netes dengkul. Skor yaitu 15-12. 15 12. Mangko, yuk. Senggan Obi Basah. Cepat sekali dari nomor punggung 7 ada Mas Tommy. Rizal. Mas Tommy iki gunamu den ya. Basah. Tim out otomatis ADF Audio. Wow, basah. Ternyata mohabaten cori-cori keluar garis sama sekali. Simen, Wow, pukulan senar kendo utawa gak nyebrang sehingga poin yaitu 18-13. Oh, bukan tadi iki bode. Oh, mengenai root atau bahasa Cinanya Yin Sin Lem, Yin Sin Le. Garis net. Garis net. Keme nyucu cingking iki lo basah. Keras sekali dari bal 8. Skor yaitu Yin Sin Ye Tulehe 19-12. Wasa umpan cekake atau turan kebacut ngetan. 20-14. Yo, 20-14. Jen, Umpane iki lo. Basah. Wih, musuh dalam selimut gak apa-apa Mas, biasa pisan-pisan dambung bal. Masa dambung pacare kurang seru yo. Kena iki kenangan. Oh, tidak bisa menyeberang nomor punggung 10 ada Mas Geprek. Yo. Sijan, Cice, Basah. Cepat sekali pukulan malaikat Malik dari Mas Ki Mas Geprek kok geprek. Geprek wis bener tak omongane Yes, basah. Pokoknya karune kurang pas Mas ya. Mari tulisannya kayak dokter. Gak apa-apa, geprek kok tak omongane. Tulisannya pokoknya geprek Mas, nek karune yo manusia biasa punya salah. Basah. Oh, pengambilan telat untuk kredit macet yaitu skor 17-22. Yo, 17-22. Umpane iki lo. Basah. Ternyata pukulan comel atau kemayu. 23-17. Wah, kok arah hati-hati. Oh, ndase hilang. One ball 24-17. Iki lo. Basah. Keras sekali dari Putra Wilis. Yo. Master. Master, Mas Kiki, basah. Yo. Game set. Mas Geprek, yo, bisa tulisannya ngene, nek salah ya sepurane. Basah. Oke. Mas Geprek pelan saja semua atau pukulan Mas Geprek di sana. Wow, kumpulan mendahului atau tradition sehingga gak telat. Yo, terima kasih suwun hadire. Oh, Pak Wo, matur suwun nggih. Yo, datang kabeh J. Oh, poin untuk tim dari Bal 8 2-1 Curehe Tukehe. Basah, pelan, basah. Peh, pukulane Mas Geprek rumah saya ya malaikat malik ngedeni yo kaya. Dari nomor punggung 9 ada Mas Untung, terlalu menyamping servenmu Mas Untung. Sing duwe langit bal 8. Didi. Basah. Umpane-umpane iso ngerem barang jane jan nom-nom saiki rumah saku wis. Jan ke Terserah. terserah biyen. Heeh. Sing penting sampean seneng, aku ya seneng. Dudu dudu dudu. Basah. Yadunnya mendemek net sehingga batal ngudune. Yo, skor 5-2. Apa Wilis? Pukulan pelan atau Titanic? Abang Wilis. Abang Wilis. Umpan Mas Ganteng. Basah. Keras sekali dari Mas Geprek. Iki jane geprek po. Wes bener kok tak omongane. Wah, tenang lho Dik, kowe kowe lho ya. Tulisane kaya G apa D. Tak omongane. Wasa, kowe Mbak Nopak lar ngadeng melo ndelok lho, tegang. Kalau Mas Di Mas Wahyu. Nyaimu lar tegang lah yo sing. Rupane rek iki lho wasa. Masuk poin untuk bal 8 7-4 74 oleh Putra Wilis. Jadi ini wasa. Ternyata mengenai salah satu yadonnya poin yaitu 5-7 oleh Putra Wilis melakukan saya umpan ke Putra 8 iki lho. Oh, dicolong balik puasa poin poin wes 6-7 Jusen Jane oleh sarulkan pukulan ganteng. Oh, Amitabh Bachchan gak iso mah nyebrang sehingga Ana sing cucen. Cucen cule, mucen cukele, kele kele. Ternyata dicolong menyamping gak menyentuh out. Skor 6-9. Jadi Putra Wilis, WhatsApp, bal 8, WhatsApp, duduk duduk duduk, WhatsApp, pukul beb, WhatsApp. Weh, pukulan dari Mas Geprek selalu, wo, mendemek net. Salah satu pemain dari tim bal 8 demek net utawa batal ngudune. Iki lho wasa. Oh, iso wae nomor punggung 1 Mas sapa iki? Mas Momon sing duwe langit bal 8 yo. Mas San, wasa, Sen, si, wasa. Oh, pengantin baru tuh Mas Momon. Pengantin baru. Muga-muga cepat diberi momongan jadi menjadi punya anak soleh dan solehah. Oke, yo. Amin. Duduk, wasa. Pukulan kodok utawa jengongok. Dijane iki lho, wasa. Wow, pukulan nyambe utawa kongguri 11-9. Tim on ADF Audio. Oke, pengantin baru Jirijen. Oke, iki lho. Wow, pukulan SPP dibayar tuntas. Ya itu skor 10-11. Masih iki cepat iso dibrok. Balas. Wasa iso geblek. Wasa iso geblek. Oh, ternyata Yin Shinri atau 11 untuk tim Putra Wilis. Ras, iso, bal 8 si Putra Wilis, jajane, cecori, wasa. Terjadi pukulan istighosah utawa wong akeh. Skor yaitu 12-11. Umpane iki ilese. Oh, pukulan ilegal utawa kongguri. Wasa dari Mas Geprek. Sing duwe langit bal 8. Balik lo, Mas. Wah, lah kok ditekem mangkite netes iki lan ya. Skor masih kacek. Oh, buanter nomor punggung 5 ada Mas Jarwo. Pengantin apa, Dik? Kemanten baru. Ternyata masuk, yaitu skor untuk tim bal 8 14-12. Mas Geprek umpan iki Putra Wilis pelan sisi desan. Oh, Mas Geprek maju kiri kisinan. Wuh, wasa. Ternyata inbox atau masuk. Ayo. Selamat datang untuk masa yang hadir baru teko matur suwun. Wasa. Terjadi pukulan cepat atau malaikat malek sehingga poin 14 podo. Lan masuk tim untuk Putra Wilis 15-14 kaca siji. Umpane pada Putra Wilis bal 8 keras sekali. Tim out otomatis. Kita kembali ke alam nyata, yaitu set yang kedua. Umpan ke Putra Wilis. Putra 8. Wasa. Wah, kayak main kubian wayang netes sak dengkul lho, sor. Dit yo. 16 Mas Andi. Oh, ternyata poin saja keras sekali dari nomor punggung 5 ada Mas Jarwo 16 Bodo dari bal 8 Putra Wilis keras sekali bal 8 Putra Wilis bal 8 Putra Wilis bal 8 Putra Wilis bal 8 Putra Wilis puasa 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 pukulan telat tok pijet man puasa wis wetengku klatu. Terong datap datap. Rumah aku arep nglairne nek ngono Ya gak apa-apa. Sing penting sing delok senyum lah aku seneng wis puasa. Beh. Nomor punggung 2 Mas apa iki? Mas Ulum. Beh, wonge ganteng cemesane kaya malaikat Ridwan. Puasa. Senin nganti Jumat iki. Ya, masuk yaitu skor 18-17 Putra Wilis. Wah, iki bermasalah iki, Mat. Mambuntut e. Wis sapa sing ngentut iki? Wis gak apa-apa wis. Modele kok ngisor. Hah? Wis demi wong-wong ngepet gak apa-apa, penting gak pingsan lho ya. Skor yaitu 19-18. Oh, Ah, bude. tas bol. Ambune wangi. Matur suwun ya Allah. Akan ku terima nikmatmu yang tiada tara. Yo, ambune entuk blues. Wis dinikmati ae ra iso ngentut yo operasi gede-gedene ya dhuwit kowe. Bae tak terima banggan. Puasa kenikmatan yang tiada tara, yo, yaitu namanya entut, Ya. ya, surya demi caca puasa. Jaiso balas iki lho. Puasa, ding puasa. Wis gak apa-apa. Sujune AC-ne kok dhuwur angin tok, gane ora nek AC. Kaya awet 2 jam pingsan kene. Puasa, Jaiso iki lho. Wis iki lho bodhe. Puasa, iki lho. Puasa. Dari nomor punggung 4 Mas apa Mas Ade? Master. Master, bisa di master. Masih manten anyar. Poin. Poin. 22-21 yo. Cumplung yo bet, gelem rungokno ra gelem turu kok. Puasa. Wiwi puasa. Mengenai tangan nomor punggung 5 ada Mas Jarwo sing duwe Malaysia. Oke, Mbah Man munggah. Ale Pato, ngomong Pato. Oke, iki Pato tak bagai Pato iki lho. Poin. Pato gantian sing tenanan wong Dibagai yo be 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 be. Wes boy. Karo Pato kon kalem kon westan. Be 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 be. Manut awamu aku ki. Masuk keren. Request dan oh Sayang sekali. Be be be. Wes boy. Kali ini Wis point. Putra Wilis. Jebol. Jebol. Aku asline manut Pak Wo. Jebol. Tak request pangkat tak layani Pak Wo, yo. 25 25. Be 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 be. Be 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 be. Best boy. Wis poin be. Pak Wo, gak suka tak cium lho engko. Poin, yo. Laki-laki Yus. Wes sampai 300 gak apa-apa los. Tak layani manggaan yo. Puasa. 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 Poin. 7. Best boy. Bodi. 27 27. 26 C. So, masuk. Poin. Lagi Yus. Poin Pak To. 27 27 Pak To. Kalau senani Pak To lho, poli tenan aja. Bodi puasa. C C, iso, ile, w, puasa, ile, puasa. Apa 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 28 27 one ball. Best point. Wis poin. 88 sini. Keras sekali. Yus lagi. Yusne. Wis to 300 600.000 lho ya ora apa-apa los. Urut apa? Oh, tak selentik. Yus. Best point. 29 28. Lagi Yus. Yus lagi 29. Pak To, silakan Pak To, gantian Pak To ya Allah. 29 29. Masih OP wajib. Oh. Wow, dari Mas Boy. 30 29. Yuk, poin 2000 gelem 4000 gelem los. Oi, J, woi. Puasa, dah. Oh, dah. Game. Game. Set. Set kedua dimenangkan Bawolu. Wah, bata kudu pokoknya semes segera secara langsung mengenai kepala 50.000 dari Pak Wo. Oh, ras poin yaitu skor 2-0. Yuk, bal 8 Putra Wiles ras sekali. 2-1. Ya karep Pak Wo ora oleh keras utawi bagian go tak gelem. Kok 3-2. Yo. Pokok mengenai kepala secara langsung kayak biasanya lo Pak Wo. Syahrul. Sing, ling. Oh, iso, J, D, puasa. Pukulan subscribe utawa like lonceng. 3-2. So, ini tenang lagi. Yo tak tambah ya. Banyak SMS secara langsung mengenai kepala 100.000. Konggone Gus Arif karo nggone Pak Wo, yo. Oh, gak apa-apa, diniati sedekah, lemah terus Gusti Allah sing bales yo. Bal 8, J iso, J nek iki puasa. Ayo Mas semangat, semes secara langsung 100.000. Kena das. Oh, menakir utawa nyonggo sehingga poin untuk tim. Oh, enak apa berkat? Nek ngene iki mboten parung apa bolo? Puasa. Oh, ternyata pukulan ngantuk utawa sintrun 6-3. 6-3. Sunde. Oh, pukulan canggih utawa kriuk-kriuk sehingga skor 7-3. Oh, pukulan kacang atom dari Raja Joget Combre. So. Diki joget ora we? Aku diki jek umroh e. Hiji, Z, Puasa. keluar yaitu skor untuk tim dari Putra Libus. Ye, kilo Puasa. Yo, 100.000 yang akan diberikan oleh Pak Wo dan juga Gus Arif. Diniati sedekah. Muga-muga Gusti Allah langit pitu sundul dongane teko wayah rezekine. Yo, 86. Ya para awakmu to Pak Wo, jijing puasa. Ternyata mengenai yadunnya sehingga poin untuk tim dari Putra Wiles. 8 7. Master angkat tinggi. Oh, poin skor yaitu masih 7 Mas Andi. Kali ini kontrol kurang sempurna. Kontrolnya. Tommy. Kontrolnya kurang sempurna. Terima oleh Mas Jengkrek sapa ki Mas Tomon. Pukulan dari Master mengenai jaring net. Poin lagi untuk Bawolu Gurah. Kali ini si Jangkung dari Putra Village. Cakep. Jebol. Tim out diminta oleh tim Putra Wiles. 12-7. 12. Pergantian pemain dari tim Putra Wiles. Pergantian habis keluar. Masuk nomor punggung 6 ada Mas Temon. Kali ini Mas Terong. Sayang sekali pukulan dari Mas Temon. Kurang sampai. Poin kali itu Bawa Lugura diterima oleh Mulet. Wow, sayang sekali. Pukulan dari Mas Tommy tidak sampai net. Kali ini jengklek akan tinggi Mulet. Jelek bisa dikembalikan kali ini. Kali ini ditampani saja sama Mas Ulum. Poin, poin, poin. Kali ini Mulet jelek. Ayo smash secara langsung mengenai kepala 100.000 yang akan diberikan oleh Pak Won dan juga Gus Arif. Yo. Mas Terong angkat tinggi sapa kisi juga jelek. Jebol. Jebol. Untuk semua yang hadir, muga-muga sampai diberikan kesehatan, rezekinya lancar, amin. Yo San, ki puasa. Yo, kena das, kena das. Kalau dambung bal pisan-pisan mendambung bojone ae gak seru. Puasa. Skor yaitu masih 9-17. Nomor buku Terawiles bal 8 bezek kayak pukulan sanyo apa pukulan malaikat mungkar nangkir cabut nyawa. Wah, pukulan jurus sono utawa bodrek, pukulan keras kepala atau bodrek. Umpan lagi bal 8 pelan, poin untuk tim dari bal 8. Contoh, oh mengenai net salah satu pemain dari tim Putra Wilis. Urung Pak Wo kosek puasa poin sesa iki puasa mengenai salah satu pemain dari tim Putra Wilis. Skor yaitu ruang 1 sepu sane puasa sepu sane puasa. Terjadi pukulan jengklong utawa ngu 2-2 sebelum sane si puasa Jason. Oh, terjadi umpan cekake atau duran. Skor yaitu weh bedino nyari ku los 300 300 iki ya elektone puasa. Skor yaitu Sanjen. Oh, yes. Poin untuk tim dari One Ball 24-11. Oh, mengenai salah satu pemain dari tim Bal 8 skor 12-24. Mas Geprek masuk dan game set. Selamat untuk Bal 8 Anda menuju ke babak selanjutnya dan terima kasih pula kepada tim Putra Wilis. Semoga rawi panjenengan sedaya dibelas alur kesehatan, rezeki lancar.